Assalamualaikum. Enten iki nggih enten Bu pemimpin pejabat jenenge RT ngoten nggih kan. Saya suka. Lek suara ning gantengan mriki RT niku bengkoke manggone ten pundi? Moso. Nyun sewu. Lah, boten enten ta? Lah panurah para umum ne undang-undang terakhir sing ngasto sing ngatur bengkok RT niku. Kereng. Lah SK-ne tak gowo iki, Mang. Assalamualaikum. Warga Bandingan sedaya mulai saat ini RT niku angsal bengkok. Kula dudohi nggih. Bengkok RT iki rapen mubeng desa kabeh. Nggih, boten? Matamu ngetno. Tanggulane unggul-unggul karo gendera. Bengkok RT. Ngono gaya pirang-pirang nggih nompo SK. Nggih, boten? Ngono lho wong sepele iki. Wong jelas diaturi sing perintahi Pak RT, Bu, sing malam. Memang semalam iki setu paing ngono kok. Nggih lho. Sing malam setu songo paing songo. Ayo nah ya. Sore itu kan ini dia punya gaya asli gede kan sore. Ya pun dia telah mulus dia pengen ngambil ini tadi. Dewe. Oh, bocah ke klien setu paling gue yang ngerti tandingi ya dia ngebiye kau ya. Ya, aku ya berjongkok bareng. Assalamualaikum. Bu, jing ngalem setu paling diaturi tindak dalemi Pak Minan pergi ajingin ke kasaturan pengawasan. Peh, si ngomongi RT. Lah, kok orang tiga belas malah ditinggal guyang guyu karo anak yang geloi YouTube. Apa? YouTube. Ya, YouTube. Ya, jenenge RT ini wong kaya bengkoke sak mulut dawane. Sabar pol. Pun nggih, Bu, kula nyun pamit. Lah kok wong edok sing diawangi ya. Yo. Jenenge RT iki mulih klunu. Karo mbenyoki bengkoke. Terus ninggok ninggon pertelan. Iku tak paribasak nih. Wong putri sing ki omongi ranggape niku lho kok Mas RT ini serake kok ya kok ngaget jengkel karo cincin. Kan di RT yo. Mandak raine RT ya. Perintah. Kok nganti enten wong wedok kaya ngeten disumpahi karo Kanjeng Nabi. Khosirat dunya ngantek tekan tuwek. Sampean ora iso tuku aliyan. Ngati-ngati lho. Assalamualaikum. Aku ora kenal sapa RT ini, sapa kami kuwi, sapa lurahe. Ning kula namung matur rek kene pengin donyane apik oleh tentrem sinten mawon sing mimpin wajib ditaati, wajib dimulyakne. Sedaya. Eneng wong sing goweti nang lurah ngono. Delak lagi pas anak iki nganggut meteng. Jadi rasanya lurah, orang ini langsung utuh nih gue. Loh ngati-hati loh nih, aku ngomongin ini lagi orang percaya ya. Ngati-hati, jemawan, eh. Maksudnya gue ini orang komplit, cacat. Yun ngapun kan. Assalamualaikum. Ini dia yang kan Bapak Ibu, bantuan sosial, bansos ngerti kok. Yang kan dia, yang kan sih ngomong beras, sesuai ngendok. Terus ora duwit. Dek nyun sewu ngono ra mboten rata to? Nggih. Dek nyun sewu sampean tak dudui aku masuk tuwa pejabat belum purna, saya ngerti aturan pemerintah. Sing nampa bansos iki nyun sewu pamingan. Bayi ning bayi address. Ora paham kamu, jeneng dan alamat itu enggak boleh dipindah kepada siapapun. Ora kowe dute. Kowe yo cacetani wong Jakarta ngono kuwi. Lek ngantek ning sing iso ngowahi mlebu kuman, lurah cari kok ngantek ngowahi. Apa nek RT ora iso ngowahi, ngono lho nggih. Nek nyun sewu ngono kuwi mergo katetane wong Jakarta. Ngono kuwi sok-sok ya keru wong rada su. Nggih. Lah kuwi sing arep geger. Lah perkara bansos lho kami kowe ra ngerti apa-apa. Lah kok dicegat ning pertelon-telon ngono. Oh, what?